Sih tentrem rahayu mugi tansah tumedhak tumanduk dumateng panjenengan sedaya lan kula waradin sagung dumadi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dumateng para pinisepuh ingkang agung mestu tingkang sampun pono ing pamawas lebda ing pitutur luhur ingkang tuhu kula bekteni. Dumateng para alim ulama santriwan ugi santriwati ingkang dinten pantaran ratri tansah sumanding kitab suci wahyuning ilahi. Kinarya panuntun kiblat ing panembah dumateng Gusti ingkang Maha Nasa ingkang tansah kawula taksimi. Dumateng para pangarsa ugi para pangayom ing kawula dasih ingkang tansah sinengkuyung dening para nayaga ugi para kawula ingkang tuhu kula hormati. Boten katalumpen dumateng para rawuh kakung sumawana putri ingkang tansah winantu ing karahayun. Keparungna kula cumantaka ngadeg jejeraga wonten ngarsa panjenengan sami nuninjih ngemban dawuhipun kadang kula Bapak Purwantosa Ibu Siti Fatimah wonten ing ngri kalenggan siang prasaja menika badhe hangislamaken ingkang putra anak Mas Bagus Muhammad Arif Wicaksana kawisuda dumateng tataraning kasatriyan. Sumangga kita dherekaken ngunjukaken rasa syukur kita wonten ngarsa dalem Gusti ingkang Maha Nasa kanthi hangangklungaken jangga hangrucutaken asta anungkulaken mustaka. Mugi sih wilasaning Gusti ingkang Maha Migan ndadosna adicara ing siang menika purwa madya ing usana rahayu niskala. Sholawat saha salam mugi kunjuk wonten ngarsa dalem mustikaning umat oboring jagat sekaring bawana Kanjeng Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang sampun dados panuntun kita wiwit ing donya ngantos bintang wonten ing delahan. Dumateng para rawuh kakung sumawana putri ingkang tansah winantu ing karahayun mrih rahayuning adicara sumangga sesarengan kita purwakan kanthi waosan basmalah. Sumangga kula dherekaken. Bismillahirrahmanirrahim. Kawruhanira sinten ta ingkang hamondong anak Mas Bagus Muhammad Arif Wicaksana nuninjih para pinisepuh ingkang hamengku sejatinipun anak Mas Bagus Muhammad Arif Wicaksana sayekti hamengku sinandi gambaraning pamomong sejati ingkang siang pantaran rati tansah hanjambangi laku jantrani sang satriya Bagus Muhammad Arif Wicaksana ingkang mengkuwa ngajab mugi sang satriya Bagus tansah dados putra keturunan ingkang tanpa cacat saged mikul dhuwur mendem jero asmaning sudarma mingkahing para keluarga. Hanjunjung derajatipun sang satriya Bagus mugi tansah kamulyan sejati pindha gesangipun para satriya jumangkah setunggal kalih tiga sekawan gangsal ateges hanetepi rukun Islam ingkang wonten gangsal. Mbok bilih sampun katetakaken mijil dados putra ingkang sampun akil balik sampun kewajiban nindakaken rukun Islam kangge netepi darmaning kawula dumateng ingkang Maha Kuwasa. Paripurna sigra risang satriya Bagus
kakanthi manjing wonten ing sasana wisuda. Sampun paripurna kapondhong para pinisepuh ingkang tansah hanjampanging lagu jantaning sang satriya Bagus. Anak Mas Bagus Muhammad Arif Wicaksana. Sang Suba Manggala sigra ngadeg jejeg ing tawanging wiwara. Mangastungkara nutupi babakan hawa sanga. Bebasan ron-ronan datan obah sami rono datan lumampah. Tindakipun sang satriya Bagus mugi tansah rahayu niskala. Hambuka wiwaraning budaya kanthi angwak jagating budaya hanetepi ila-ila ujaring para kina ingkang sampun jinumpana ing maruta. Allah menika ta satriya Bagus ingkang sampun mijil saking sasana busana kakanthi manjing wonten ing sasana wisuda. Dasar Bagus pasuryani sandrane pindha satriya putra Pandhawa. Sinten lengan hamratitisaken tindakipun satriya Bagus Muhammad Arif Wicaksana. Pawongan ingkang agem busana risang Prabu Anom Gatutkaca. Sumangkah alon baka salangkah tindaknya mrih rahayu risangat mojo satriya Bagus. Nuninjih salah satunggalipun mustikaning jalma sekaring bawana Kanjeng Nabi Ibrahim alaihi salam ingkang nampi sasmita sang Gusti ingkang Maha Nasa kinenhanikas para sajatining priya mangka tandha suci anggenipun nindakaken kewajibanipun agama. Saben-saben putra priya ingkang hangancik tataraning satriya katetak jaluning pusaka priya ingkang mengku pangajab hanetepi sunai nabinya
sarana hangrasuk agama suci. Alah menika to sang satriya bagus Muhammad Arif Wicaksana. Kinandhing ingkang eyang kakung manjing wonten ing sasana wisuda sang satriya bagus minangka marganing wiji sejati samenika warna kalangkung makna utama pramila sedaya sumangga kula dherekaken nuwun dumateng Gusti ingkang Maha Nasa tenjaknya sang bagus badhe kawisuda dening ingkang Rama saha ibu Rama kula ingkang sowan Rama kene-kene inggih bocah bagus badhe kawisuda Bapak Purwanto anak Mas Bagus Muhammad Arif Wicaksana pinengrang unjuk antirta wening ingkang mengko pangajab mugining ing manah Anjalarana gesaing sang satriya kebak ing kamulyan ingkang ibu ugi paring unjukan tirta wening badhe kakanthi manjing wonten ing sasana Panjangkamulya kinandhing ingkang Rama saha ibu sang satriya bagus manjing wonten ing sasana Panjangkamulya inggih sasana pinajang lon-lon lan tindaknya sajangkah noleh manengen sabat sak tumingker wangiwa Hestining manah tansah nyuwun ngarsa dalem Gusti ingkang Maha Nasa mugi anak Mas Bagus Muhammad Arif Wicaksana tansah berbudi bawa laksana jumbuh kalian pangudanging Sudarma ugi keluarga sampun manjing wonten ing sasana Panjangkamulya anak Mas Bagus Muhammad Arif Wicaksana sigra sungkem wonten ngarsanipun ingkang Rama saha ibu Rama, ibu, kula ingkang sowan Rama, ibu, iya ngger kene putraku bocah bagus, Arif, sungkem kula kunjuk ibu, sungkem kula kunjuk Rama. Iya nggih ibu tampa ora lewat donga pangestuning ibu tumrap barang jeneng sira ya nggih. Nggih, putraku bocah bagus. Sungkem ana ngarsaning Rama wis tak tampa ya cah bagus. Ora liwat Rama tansah nyuwun ana ngarsaning Gusti Kang Maha Wigan muga-muga uripmu besok pindha uripe iku satriya ya nggih kebak ing kamulyan
Arif wicaksana putraku bocah bagus kanggo pawitanmu rungokno pawelinging Rama karo ibu Yongger sing angka sepisan Sliramu saiki wis balik wis wajib nindakne kewajibaning kawula manembah wonten ngarsaning Gusti Kang Maha Nasa. Mula aja sepisan-pisan wani ninggalne salat 5 wektu Yongger. Arif Sliramu ngupadya ilmu kang becik ngupadya ilmu kang sejati tegese ilmu sejati kuwi ana sanate Nger kanggo pawitmu urip Arif bejo-bejane wong tuwa iku yen putra-putrane padha rukun mula nganti kapan wae sliramu sing rukun karo dulurmu Yongger mbat sinambatan gotong royong mula sliramu aja kandhek anggonmu golek ngilmu leh mungudi ngilmu sing becik tenan sekolah sing becik besok lamun sliramu wis akhir dewasa kinen uripmu kebak ing kamulyan kaya kamulyaning para satriya kan agemane padha karo agemanmu Yongger para satriya putra-putra Pandhawa sing tansah welas asih karo sapa wae sing tetulung karo sapa wae aja sok ngias karo sapadha-padha Yongger mula sing ati-ati lan waspada awit para winasis wis nate ngendika sak bejo-bejane wong sing lali isih bejo wong sing eling lan waspada tumindakmu sing jujur karo sapa wae wong jujur iku bakal tinemu Yongger Arif sendika Rama nak pangestoni Yongger putraku bocah bagus muga-muga tungone ibu tembus teko ing langit besok lakon apa sing mbok gayuh ya cah bagus ibu ora kendhat kok ngirian wengi tak rewangi salat wengi ing pangajab tungone ibu tembus ing langit sapitu dimenrengne karo Gusti kang gawe jagat sak isine muga-muga besok tinuntun ing reh kautaman uripmu ya cah bagus matur nuwun ibu ya wis bune wis akeh anggone pitutur marang putrane dhewe wis kae para tamu wis padha rawuh arsa paring donga lan pangestu marang putrane dhewe lan awake wong loro muga-muga anggone awake dhewe ngrawuhne dulur-dulur kabeh tansah rahayu kalis ing sambikala iya bapakne kula ya wis lenggah Kang Prayoga sampun paripurna Bapak Purwanto sekalian ibu dawuh dumateng ingkang putra anak Mas Bagus Muhammad Arif wicaksana lenggah anggana rarasaning sasana pinajang angkarantos adicara ingkang sampun rinantang sampun paripurna
Nyuwun donga pangestu dumateng ingkang Rama saha Ibu. Sigra sang Suba Manggala badhe beksa wonten ngarsanipun sang satriya Bagus Muhammad Arif Wicaksana kanthi tari Gatutkaca. Oh
rawuh kakung Sumawana Putri mengaten tumen menggah tuk mepak ing adicara sampun paripurna mugi anak Mas Bagus Muhammad Arif Wicaksana gesangipun pindha gesangipun Satrio Bagus putra Pandhawa kebak ing kamulyan tansah berbudi bawa lecana. Kula sak kanca mbok bilih anggen kula hamparati sing aditara purwa madya ingga pusana kula nyuwun gungi pangapunten ingkang tanpa pepindhan ing aripun mugi tansah rahayu rahayu nis ing sambikala. Matur nuwun wabillahi taufiq walhidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Adicara wonten siang punika Sineng Kuyung sound systemnya Indonesia ras sound system ingkang dipun pangarsani